Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakumulladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa min umari jalan kathir wa nisa'a wa attaqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana alaikum raqiba. Al-ayah amma ba'du. Adaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para pepedesto ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, ingkang kawula ajeng-ajeng fatwa ugi pandonganipun, langkung-langkung kunjuk wonten pangasilipun mukarram Bapak Kiai Muslihuddin, ingkang kawula sadong barokah ugi fatwanipun mukarram Bapak Kiai Haji Azhar Mubasyir, ingkang kawula mulyakaken mukarram Bapak Kiai Ahmad Suwito, ingkang kawula hormati saha kawula mulyakaken akhinal kiram Bapak Kiai Lailatul Hamim, Bapak Kiai Ahmad ingkang nembe kemawon paring pengawasan kali kula pansaya, para kiai, para sepuh, para pemimpin sanes-sanesipun, nyuwun pangapunten boten kula sebat asmanipun kathah sanget dereng sebat nepaken sedaya nggih nggih. Sedaya kemawon kang kula cadhong barokah ugi fatwanipun. Para pangemban-pangemban ing projo satriyaning negari utamanipun Bapak Lurah desane napa Pak? Kamulyan. Kang kawula mulyakaken sastapipun mandhapipun bapak-bapak ketua-ketua lembaga desa termasuk Pak Ketua RW, Pak Ketua RT, baik RT Kidul maupun RT RT Ler. Panitia penyelenggara dalam rangka pengawasan silaturahim halal bihalal wonten desa Kamulyan mriki, kang kawula mulyakaken sumrambah sagunging para rawuh kakung semana putri calon-calon penduduk swarga insyaallah, amin. Amin ya rabbal. Sadherepun kawula matur langkung kathah monggo kula dherekaken sesarengan muji syukur ngasuh dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil rahmat. Wassalamu mugi tetep katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula panjenengan ajeng-ajeng sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kemawon kula panjenengan tansah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang sak mangke nampi sahabatipun Allahumma. Allahumma amin ya rabbal. Salajengipun kula nyuwun pangapunten sowan kula telat sanget nggih nggih. Wau nika pergantian supir. Wau enjang wangsul terus radi gerah terus niki gantian supir. Wau rada telat saking griya mila saking menika nyuwun pangapunten dilalah perjalananane nggih rada padhet. Mila saking menika gandheng talipun sampun sonten nggo sarang-sarang pun bikak kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng pinanggihan manik kalian wayang republik ingkang siang menika sareng-sareng mangayubagya hajatipun masyarakat Kamulyan
ingkang nembe kemawon ngawontenaken silaturahim alal bialal wonten desa mriki. Mugi-mugi kanthi alal bialal silaturahim menika kula pansaya dipun lebur dosane teng Gusti kang murbing dumadi. Dosa karo Gusti Allah dilebur kanthi tobat. Dosa karo padha-padha menungsa dilebur kanthi ngapura ngapuranan. Mugi-mugi lebar, lebur, lebar, labur dados kembali ke fitrah menungsa ingkang takwa wedi karo Gusti kang murbing dumadi tansah madhep mantep imanipun. Kula sarombongan boten saged matur napa-napa namung donga muga-muga masyarakat kamulyan umumipun ingkang rawuh khususipun nampi kanugrahan Gusti dipun paring kegiatan kangge ngamal napa ingkang dados perintahipun lan napa ingkang dados cecekanipun. Sapa gawe bakal nganggo, sapa nandur bakal ngondhok-ngondhok oeng pakerti. Sapa pakertine apik undhundhuane apik, sapa pakertine elek undhundhuane elek. Sing pakertine apik ngondho wonten swarga. Sing pakertine elek ngondho wonten neraka. Bejo kemawon sing padha ngondho swarga, celaka wong sing padha ngondho neraka mila saking menika. Kula sarombongan sepindhamane mboten saged matur napa-napa namung dedonga muga-muga ingkang rawuh khususipun masyarakat kamulyan umumipun nampi kanugrahan digambahaken dalane mlebet wonten dalem swarga. Kanthi wedalipun sawet-sawet tawis santen jam kula pun jam setunggal. Kados kula mboten kula matur kata-kata namung ngaturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng midhangetaken. Ingkang puspita rum kasring samirono sekar gadung sekar gadung kandanyoko mawera rasana ning driya langsung goro anu pun sonten apa to isine goro-goro ing sonten menika isine goro-goro ing sonten menika kula namung badhe crita sedulunge kahanan ing donya lan pola tingkahing manungsa mula padha diringokno sing ora gelem ringokno titenono bar senen mesti guru-guru jaman reformasi kau podo lali ngaji kau podo ngeduhi kiai senangnya mau podo nonton TV lah nonton VCD apa mana VCD di luar negeri sing ceritanya gambar yang ngeri mulanya ke pemuda-pemuda wonten kamulian meriki ono sing orang manten malah wis bayi wonten apa mboten kadang-kadang wonten tapi kanteng mereka-mereka tapi tiang mereka niku pindahan saking meriki dadi asline nggih mriki niku. Goro. Goro-goro jaman maju akeh padha kemayu. Nek sekolah senenge bolos mentu pacaran saben minggu biaya tusane ora oleh ilmu malah uli putu ora sempat mantu. Goro-goro jaman makmur akeh ora jujur, ora ngisor, ora ndhuwur, ora Jawa Barat, ora Jawa. Ora nang kantor, ora nang dapur nyatane mung tandur ora jujur nek ora diawasi ora mundur. Tukang tandur be korupsi. Kados dingendhekaken Pak Kyai Ahmad. Goro-goro jamane dana kong lali karo pangeran senenge turang dalan-dalan bojone tonggo ora yahas. Sereping goro-goro jemudul Pak Kyai Zainuddin. Niki nek wayang biasa Petruk nggih. Wayang Indonesia, wayang Republik bebas. Dandang lu dalakan Pak Kyai Zainuddin. Kadang-kadang Mbah Marijan.
kadang-kadang Gus Dur. Ning wayang-wayang kula niki pun sami sedo. Sing teh si awet niki preman Kamulyan. Niki jam bang bar Adipala buka pasir besi niki mandan sukses niki. Nyambut gawene nang dalan ning anggere mandan uli akeh kasil gelem. Wingi lebaran berong krat. Teh botol. Tapi preman kaya niki insyaallah nek gelem tobat ya si bisa mlebung surga. Leres napa mboten? Sebab kula panjenengan saya lakone menungsa mboten wonten sing ngertos nggih pangge. Wonten sing wong elek lakone tapi akhirnya bagus nggih wonten niki jenenge husnul khotimah. Tapi wonten malih wong sing bagus malah akhirnya elek niki nggih wonten niku sing jenenge suul khotimah. Lah kula panjenengan saya dereng ngesti apa akhirnya bagus napa akhirnya elek. Kula tak cerita sekedap. Wingi tenggen kula tangga desa Bapak Ibu Prawo wonten tiyang sepuh ahli ibadah, nome ahli salat, ahli puasa, piyambake nggih sering sare teng masjid. Tapi dilalah diuji teng Gusti Allah kenging setruk. Kenging setruk hampir 3 tahun bahkan 3 tahun lebih. Lah putrane niku awal-awale golek ngopeni nemen tegese remekot gemati. Ning barang wis 2 tahun setengah dangu-dangu putrane kok setengahe do. Mungkin blenger napa istilahe pun kepripun lah setengahe kaya mboten kados riyin. Lihat tiyang sepuh niki mungkin kegoda setan. Ilang sabare. Malah nangis batin. Nek tangis niku diucapaken kinten-kinten ngeten. Gusti, kula gesang teng alam dunya mun mboten wonten manfaatipun. Mangan mun mboten saged, mboten enak, turu mboten kepenak, malah gawe repote putra wayah. Kula mboten saged napa-napa. Daripada kula ngrepoti bocah, mbok kula ndang tang dipejahi mawon. Ringkes sing cerita niki tiang niku mandan sehat sekedhik badan nyemplung sumur. Untung kewenangan putra nek mboten wonten tiang ahli ibadah pecah solotimah sebab wong mati bunuh diri niki pun mboten wonten dalan kesaenan. Nggih. Wong mati bunuh diri niki berarti wong wis putus asa karo rahmate Gusti. Wong mati bunuh diri berarti wis ora percaya karo takdire Gusti. Mbok ibadah bagus kok akhirnya pecah bunuh diri jok lakon dosa. Jojo muntap lir genetap kumejot patuning lati netra kocak mengundaran dir itu pemawa cokro. Partopo kelap iblis lanat lakune celeng-celengan. Bu wonten mboten tiang mriki sing mati bunuh diri? Wonten apa mboten? Kula namung elingaken Bu, mbok dikaya ngapa ujian abot saka Gusti Allah, diuji putra, diuji bondo, diuji warna-warna. Aja ngasih putus asa napa malih nganti bunuh diri. Wong mati bunuh diri saut neraka ora dalah. Oh!
Kok mati bunuh di ya. Ora sabar. Ya ampun. Manung nyamuk ni uni amuk nak ayang apa ayang ani mati munuk diri ni ngebayane nyomongin weh rakyatnya ajang ani anawong munut atak nge ingat yang ani ni munut ya mut ayang amak ni uut ya ni uut nak ikut ya lo nutama on no pawan tenek nge bangun no kwe indene barang weh. Bila tadi stres kembali ke leh dah zaman siki akeh pak akeh wong mati bunuh malah kula wingi weruh langsung gara-gara bojone selingkuh kok piyambake garap munggah tower garap anjlok kang tower kula weruh langsung nang TV. Ya maksudnya TV ini kulo, maksud TV ini kulo ngapusi, bungku siaran saking mereka. Zaman segi kata, zaman gemian boten nonton tiang pejah bunuh diri munggah tower boten nonton. Sebab nopo dereng nonton tower. Segi malah nonton mali gara-gara nuwun sewu nyalek ora dadi stres nonton. Padahal sing jenenge caleg biasanya kan tokoh masyarakat. Kenapa ke? Boten kuat ujian nyalek ora dadi stres malah kadang-kadang nyalah nak kiai ini kiai entut kur nampani amplop petok lan kadang-kadang wonten niki wong set stres kadang-kadang wis bantu nang masjid ditariki maning ora nang TV niki temenan iki ya. Jadi garap nyalek ya men uli dukungan nyumbang masjid nunggang musola ning gara-gara ora dadi ditariki maning masa wong stres wonten mali wong kepepet utang malah gantung diri wonten ana wong mali gara-gara pacaran ora setuju wong tua lindes sepur wonten masa madang-madang wonten mali gara-gara mriyang kados kala wau dangu mboten sabar akhire badhe mumbe endrin ana sing badhe nyemplung sumur niki nggih wonten. Mulane kula panjenengan semoga-moga diuji ya umpama nek ujian ya aja ngasin dadakna kaya niku nggih Bu nggih. Nggih. Dadi wong apik siki urung jaminan akhirnya apik lho Pak. Nggih. Nggih. Mulane kula panjenengan sing nggih mboten kenging nyek kala preman, mboten kenging sapa ngerti preman niku mongko tobat. Ngene apa nggih? Begitu juga kula panjenengan dadi wong tuwa aja mban sindhe mban sinadan marang anak. Sapa ngerti sing diremehke malah anake mengko sukses, wong sing dialem-alem malah akhire kawani karo wong tua. Gina apa nggih? Lah mulane monggo urip nang alam donya wis gale nyuwun karo Gusti Allah, muga-muga dipun paringi dalan sing sae. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nang surat Al-Fatihah wonten tiga dalan. Siji dalan siratal mustaqim. Kuwi dalane wong sing dipun paring nikmat nang Gusti Allah. Sinten to tiyang sing dipun paring nikmat? Niku tiyang sing bisa ngraosaken nikmate iman lan Islam. Diterangaken niku sing pokok wonten tiga. Sinten Pak? Al-anbiya'a, tsummal ulama'a, tsummas syuhada'a was-shodiqin. Dadi golongane shodiqin, golongane sholihin, golongane syuhada lan golongan ulama. Niku kur papat niki sing termasuk an'am ta'alaihim. Golongan sing dipun paringi nikmat teng Gusti. Lan jenengan kira-kira mlebu golongan sing pundi niki? Golongan shodiqin dereng mesti wong nyatane bepada ora jujur. Golongan shodiqin iki golongane wong sing bener, wong-wong sing jujur. Wong lembone kucing wis dianggep ora jujur. Anak kucing kencot medeng. Age wow.
lan jenengan diedheki di embus-embus nat daging bar kowe ora sidati wae niku ngapusi kucing. Mun ora kelebu sodikin. Golongan solihin ya adoh ngene mengke. Solih angel. Golongan ulama alah jan bodoh banget. Golongan al-anbiya, golongan nabi wis tutup sebab nabi niki napa Nabi Muhammad nabi penutup. Golongan suhada urung mati sampean. Ngene apa nggih? Apa matine kerep mati syahid apa mboten? Lah jenengan termasuk golongan sing pundi? Umpamane ora mlebu golongan papat niki ya muga-muga mlebu rombongane yang papat niki. Allahumma rombongane solihin, rombongane sodikin, rombongane ulama, rombongane al-anbiya. Insyaallah wong kaya niku nembe mlebu rombongane tok be wis disafangati insyaallah. Allahumma. Allahumma. Wong disafangati teng golongan papat niku insyaallah uli jaminan surga. Main apa mboten? Main apa mboten? Lah niki mulane moga-moga dipun paringi dalan siratal mustaqim. Aja jalane siratal maghdub, aja jalan siratal dol. Siratal maghdub niki dalane wong-wong sing dimurkai Gusti Allah. Kenapa dimurkai? Wis ngerti ning ora gelem nglakoni. Ngerti nek sembayang niku wajib ning padha orang lakoni niku wonten teng mereka-mereka. Nah mriki sih mboten kula terangaken wis jelas. Maksudnya jelas mboten nonton. Ngerti nek ngrasani wong ke dosa ning tetep padha nglakoni. Ki bisa mlebung daran maghdub niku. Nggih. Ngerti nek infak sedekah niku sae, zakat niku wajib ora dilakoni. Ngerti nek ngaji niku wajib ora padha gelem ngaji. Bagi wong sugih ngerti nek haji niku wajib ora dilakoni. Maktub niku ngene. Lah sing nomor 3 siratal dol. Lah siratal dol niku dalane wong sing sat, wong sing ora ngerti ning ora gelem ngerti. Kuwe wong bodoh sing ora gelem ngaji. Ana pengajian be ora mangkat. Golem mangkat kur niku nganter Pacitan tok bar kowe balik. Kowe bianut dibagi. Wonten tiyang mriki sing ngene kok. Ora ngerti, ora gelem ngerti. Kowe mlebu siratal dol. Lah sing digoleti nang menungsa siratal mustaqim, dudu siratal maghdub, dudu siratal dol. Siratal maghdub wong sing dimurkai wong sing ngerti ning ora gelem lakoni, siratal dol wong sing ora ngerti ora gelem ngerti. Lah niki. Moga-moga kula panjenengan sik klebu nomor 1, umpamane ora mlebu ya, mlebu rombongane sing nomor 1, umpamane urung mlebu rombongane 1, wis dadi wong seneng karo golongan sing nomor 1. Niki wis disafangati insyaallah. Allahumma. Allahumma. Asal aja nglakoni dosa telu. Iki dosa telu niki sing bahayani. Bisa kula panjenengan ora disafangati. Napa dosa telu niki? 1. Duraka karo wong tuwa. Duraka karo wong. Kanjeng Nabi ngendika salasun layat hulul jannata badan ora telu golongan manungsa sing arep mlebu surga selawase sapa? Salah sijine al-aqli walitahi, anak sing duraka karo wong tuwa. Mbok pinter kaya ngapa? Sundu langit paribasane nganti duraka karo wong tuwa, jok lakon dosa. Nyat kalaneng kalangian agelar pandan pucar tinen konan surem sorote tanpa dang unggup. Bu, bu, wonten apa mboten tiyang mriki sing padha duraka karo wong tuwa? Termasuk wonten riyaya niki urung jaluk ngapura karo wong tuwa wonten napa mboten? Alasane sibuk barang kae. Wonten napa mboten? Malah wong tuwa digawe mangkel sampean-sampean njaluk ngapura be durung wonten napa mboten?
nganti pecah sampean kok dereng di ngapurin ni wong tojok lakon doso saut neroko yeah. Karo wong tua bot banget sanggane. Wong sahabat mawon sing wis ahli ibadah, ahli puasa gara-gara nuwun sewu dosa karo wong tua mboten di ngapuri nang wong tua, peja mboten saged nyebut. Wis sahabat kelas sahabat. Napa maling bangsane Mbekayu Darmi. Sing dadi bakul pecel wis sembayange kadang-kadang ora sida anu saking larise. Pamane kaki sukir kae. Sing dadi bakul rongsok kadang-kadang miter-miter ana pitik ngene tanggane dilepok nang kandhi. Kok nganti pada duraka karo wong tuwa, aja lakon dosa. Sahabat sing namanipun Alqomah jenengan nate mireng critane nggih. Badhe pecah mboten saged nyebut, Pak. Akhiripun Kanjeng Nabi ngutus sahabat Bilal kon nyungsum parwarto keng nopo ko Alqomah badhe pecah mboten sios, pecah mboten sios niku kados sekarate nganti luar biasa kaya ngaten gobios-gobios keringete. Akhiripun sahabat Bilal, sahabat Salman diutus Kanjeng Nabi kon nyungsum parwarto termasuk tanglet kali ibune Alqomah. Tanglet kali ibune Alqomah, terus ibune Alqomah jawab ngaten jawabane ngene lho sahabat. Alqomah niku tiyang sae, salate nggih sae, puasane sae, zakate sedekahe kali tangga nggih sae. Ning kuciwane namung setunggal sahabat. Nek kali garwa manut banget ning kali kula ibune Alqomah boten manut kula gething boten kula ngapura. Sesampunipun ngaten sahabat Bilal, sahabat Salman matur kali Kanjeng Nabi bahwa Alqomah duwe dosa karo wong tuwa mulane pecah mboten saged-saged sekarat nganti luar biasa kaya ngaten. Akhiripun Kanjeng Nabi ngutus sahabat sanes kon ngumpul-ngumpulaken kayu garing, Alqomah badhe dibakar. Sing tujuane men ibune ningali Alqomah badhe dibakar men gelem ngapurane. Saestu sahabat diperintah sahabat-sahabat, "Luk luk luk kaul kumpulno kayu-kayu kayu. Ayo yo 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 yo." Areng keseng cerita kayu garing sing kumpul terus dibleduk murup genine. Sampunipun geri murup, Alqomah badhe cemplungaken geni, tujuane men go mancing ibune ben gelem ngapurani. Sing jenenge wong tuwa tega larane ora tega marang patine. Sedurung Alqomah mlebu geni, ibune Alqomah mriksa, mriksani saka ketebian, nangis nglolong gembor-gembor. Kanjeng Nabi, Alqomah pun dilebetaken geni, niku putrane kula. Ah. Alqomah kowe anakku kowe seprono seprane kowe gawe mangkel wong tuwa
Sebrono sebrane kowe gawe mangkele wong tuwa arko aku keding karo kowe. Kowe nek karo bojo manut ning karo wong tuwa kowe kok ngecek. Ning bareng kowe saiki kaya ngono kowe garap sekarat kok kaya ngono. Ibumu ra mentono arko kowe kowe kala yo ngono karena salahmu karo ibumu kowe kula sekarat kaya ngono karena dosamu karo aku ora mentolo bukti kaya ngopo kowe anakku Harkoma sekabehan luputmu kowe tak ngapurani sesampunipun di ngapurani nembe saged nyebut la ilaha niki nek mboten di ngapurani wong tua onten sahabat pejah mboten saged nyebut kue kelase sahabat lho napa malih kae kebayane napa malih RT ne napa malih sing mboten dadi napa-napa nggih napa nggih ditambah malih wong slipat-slipet karo wong tua tukang ngecek oh. Moga-moga tiang mriki mboten Allahumma. Allahumma eling wong sing paling berjasa nang muka bumi niki setelah Kanjeng Nabi niku tiang sepuh. Nggih. Nggih. Wong tua karo anak ikhlas lho, Pak. Nganti weteng dibedhel go ngetokna anak be wong tua niku ora tau etang itu. Anak mriyang wong tua nasing ikhlas donga duh Gusti mbok sing mriyang kula mawon putrane kula ampun mriyang donga kaya niku ikhlas kula rong tau mireng anak donga duh Gusti tiang sepuh kula pun pikun mbok sing pikun kula mawon dereng nate dereng na apa maning bangsane wong kamulyan kadang-kadang nyuntik biyonge ping 30 be diatung kowe biyonge ge melu ngaku nyong melu nyuntik kowe diatung nyong sih ora gelem njaluk ganti ora ning jublane pas bagi warisan njaluk tambah niki modele wong kamu ngene apa nggih be diatung tapi kan wong kamulian gemien nek siki ya ya wonten sing kaya niku paling namung setunggal kali kur prata. Mulane kadandang ngerbagi waris padu disit ya niku. Sing mandan pinter karo omongnya mandan seru kowe biasane malah sing menangan. Lah sing ngalan biasane ulie malah titik domain nang bojone. Mantu be melu-melu. Nggih napa nggih? Ya, niki kadang-kadang mulane kadang-kadang gara-gara bagi waris pak dulur karo dulur ora akur ketone ya ya ning mangkel nang jero padahal kur gari nampani usaha be ora sing usaha wong tua be wana anak nyalah-nyalah wong tua gue nu anak teng mereka-mereka sing pokok pancen mriki ya tam mriki tambotan wis pindah mereka asline nggih mriki. Jadi oyote ya tang mriki adi-adine tesi tang mriki. Nah niki mulane kadandang kula panjenengan ati-ati bus pindah malih Kanjeng Nabi sampe ngendika salasun la yadkhulul jannata badan ana telu golongan menungso sing ora mlebu surga selawase salah siji ne al ngaqoli walidaihi anak sing duraka karo wong tuwa loro mulane wong sing duraka karo wong tuwa loro niki termasuk wong sing dicoret saking safangate Kanjeng Nabi ati ya bahkan Kanjeng Nabi bar salat Idul Fitri niku Kanjeng Nabi tiba-tiba ngangkat tangan terus ngendika amin ternyata amine Kanjeng Nabi iki ngamini malaikat ta gintung aduh Gusti ampun ditampi puasa lan ibadah kawul anak sing pada duraka karo wong tua sing teng bulan riyaya niki dereng njaluk ngapura Kanjeng Nabi ngamini amin sing donga malaikat sing ngamini Kanjeng Nabi ampuh napa mboten ampuh napa mboten bulan niki wonten bulan riyaya niki diperlukke njaluk ngapura karo wong tua nggih. Nggih. Mbok nganti jenengan pejah sedurunge taun ngarep urung di ngapurane wong tua kaya Alqomah masyaallah.
padahal zaman siki akeh anak tega karo wong tua. Apa maning angger anak niku rumangsa gemen lagi nom dispelekna wong tua. Seakan-akan anak dendam karo wong wong tua meriang, dilala anak lia-liane ora bisa ngurusi. Akhirnya karena dheweke sing paling sugih dititip namelung dheweke mangkel gemene sing kegawa-gawa. Wong tua mriyang disentak-sentak. Mlakune bagi rekasa-rekasa disentak. Mlakune engko tiba gere turu bae mlaku-mlaku bae ngapa? Oh ngerti penyong sing repot. Terus wong tua sisi ngelangsa karo nangis golek ngomong aja seru-seru Darmi. Nyong urung budak. Nyong ngerti setak-setak iku dadi kemutan ramamu. Nyong pancen salah karo kowe tek remeh nang gemiyane aja kebangetan kowe. Ramamu beman karo nyong ora kaya kowe, tiru carike kowe. Angger aku ora uli nang kene genahe kare ngomong nyong karo melu ngadimu bekena nang gombong. Jebulane adine nang gombong anu pada bae. Adine ya mangkel karo wong tua nu gemien jan wong tuane iki keras bang. Anak-anak dendam malah ngomong, "Yong, jan gara melu aku apa wis dipikir, dipikir ya." Gemien jan kepriwen. Nyong sapa, rakam masih sapa. Wong tua gara manut anak ben ngolah ngali gara ngapa? Jarane nyong konang kene. Pingi telung tahun meluka masmu si kon gantian angger nang kana ora uli nang kene ora uli nyong garep menung sapa banget tenata anak cilik tak gedek no bodoh tak pinter no kurang opo aku dadi wong tuwane sawat tak dol go nyarati kowe kuliah karangan tadol go nyarati kowe nang rumah sakit aku retang etung le ning bareng kowe saiki dadi wong mulya aku dadi wong rekoso kowe kok kaya ngono sikapmu karo wong tuwane Gusti paringono piye paringono ki mulane anggar ana wong ngaji diringo kenang. Dadi wong tua kuwi jamban sinde mban silajan dibedak-bedakna jam bedak-bedakna anak. Anakmu sing bagus dhewek sing pinter dhewek urung mesti gawe bae bungae wong tua. Anakmu sing paling elek sing ireng banget kae sing ora wutuh. Kayak urung mesti gawe cilakane wong tua malah bisa nyenang na wong tua. Sebab anak menungsa ke wis digawe adil nang Gusti Allah. Anak lebih anak kurangnya aja dibedak-bedak. Dadi pesene kula aja bedak-bedak na anak nggih. Lah sing dadi anak mbok dikayang apa kayang apa aja ngasih anak dendam karo wong tua. Sebab anak bukti kaya ngapa nganti wani karo wong tua kuwi termasuk anak duraka. Anak duraka termasuk wong sing ora disapa ngati Kanjeng Nabi. Wong sing ora disapa ngati Kanjeng Nabi karep mlebu surga dalane ngendi niku. Nggih. Nggih. Mulane niki sipindah malih ampun ngantos padha duraka karo wong tuwa. Termasuk wonten riyaya niki nek perlu panjenengan sungkem mau njaluk ngapura. Nggih. Sebab sing jenenge wong tuwa tega larane ora tega marang patine. Mbok dikaya ngapa kaya ngamang kele anger anak ngrumini njaluk ngapura, insyaallah di ngapurani. Ini anggaran wong tua ro gelem ngapurani anak sebab anaknya kebangetan. Oh Gusti Allah bemboten rito. Weh deling-eling kowe kebayane. Jangan si anak pada wani karo wong tua ya. Ya. Nggih Bu nggih. Mulane monggo dikayang apa kaya ngapa anak sing padha bekti nggih nggih
Niki sing bisa ndadekna kula panjenengan saking sapangate para nabi, para ulama, suhada, solihin niki kula wau. Nomor loro sing bisa ndadekna adoh saka sapangat angger wong dong remeh ke salat. Zaman siki ya akeh wong sing padha remeh ke salat. Tiang mereka-mereka. Nek mriki sih mboten kula terangaken. Ya umpamane wonten ya paling kursi jiloro, kur perata. Jadi saben desa, saben kadus kadang-kadang onten kue gemien. Siki ya nemen, maksudnya nemen beda neh. Kayane ya moga-moga wong sareng mirengna pengajar ya insya Allah moga-moga oleh hidayah Gusti Allah simone abot dadi enteng. Allahumma kula namung ngelingaken salat niku ngamal sing pertama kali diitung teng Gusti Allah. Dan ngger salate wis rusak, jenengan mongkong langsa nangis, Gusti ora nyono babar pisan. Kula termasuk tiang sing boten sae Gusti. Kanjeng Nabi nate ningalen wong dipentungi sirahe niki wong-wong sing padha sehat ning mboten salat. Kanjeng Nabi nggih nangis niku sinten? Umat njenengan, umat sing kepipun sing sehat mboten salat. Napa wonten kathah tiyang pundi? Kemudian mulane mbah-mbah gemian ngendika, "Caangon, caangon penekno blimbing kuwi." Lunyo-lunyo penekno tanggo basu dodo tiro kometir beda ing pinggir donto mono slumatono kanggo sebo mengkosore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah sakuli tombel bel lae lae bu pun saya napa dereng hi monggo dieling-eling caangon sing dimaksud kula jenengan caangon penekno blimbing kuwi blimbing lingire limo ayo padha nglakoni salat lima wektu lonyo-lonyo penekno mbok angelo kaya ngopo do dilakoni mumpung jembar kalangane, mumpung padang rembulan, mumpung tesi onten kesempatan, nggih. Niki perintah mbah-mbah gemian kondong lakoni salat mumpung tesi onten kesempatan. Kula tingali kok kathah niki sing kesempatane mboten dangu malih ketingalipun. Kanjeng Nabi kurs witak telu, dadi nang sing swidak iki kantun 3 taun. Paling 2015 jablas sampean. Sing swidak ro paling tahun ngajeng bar pemilihan bupati. Sing nom-nom aja sombong urung mesti jan esi suwe wong tanggane kula umur 20 tahun mati nggih wonten. Dadine 24 malah garis tahun maning. Mbok ngalami puasa ngarep apa ora. Nek kula lan 40 ro wis keliwatan. Semandan aman. Maksud kula wong mati ora urut umur. Kadang-kadang sing nom disit nembe sing sepuh, ning kadang-kadang sing sepuh disit nembe sing nom. Nek cara Mas Obama ngendiko, "Everything will happen chicken by surprise. That is Mr.'s problem." You know? And this nice opportunity I can't speak English well now. Everything will happen chicken by surprise to you. You know? We will change. Manusia akan berubah. Everything will happen taken by surprise. Tidak ada seorang pun yang tahu kapan datangnya. Very surprise. Sangat mengejutkan. Bisa jadi Anda duluan, Pak, baru saya belakangan, tapi bisa juga saya yang belakangan Anda duluan. Betul? Lah mulane sing penting kula panjo. Ayo aja bodong remehke salat. Sebab wong sing dong remehke salat kenang bendu 12 perkara. Salah siji jabut nyawane sakit sing luar biasa. Mentune nyawa angel. Ki contone RT-ne iki. Senes RT mriki lho. RT Wayang, kula damel wayang-wayang RT.
Kula apal banget wong sing gawe kula. Wateke nggih apalne iki gawene nganggo duit cimpitan kok kondangan. Ngene iki. Wong kadandan dari panitia mepleb, panitia pembangunan masjid wae kadandan paku dilebok nang omah. Alasane lewian, lewian yo disit. Di RT nek. RT wayang, sunusur tembriki, tembriki sih ora hubungane kali wayange kula. Wong niki kan negeri bayangan. Nggih, negeri para siluman. Niki wong dadi RT kadang-kadang beras murah ora dibagi. Niki nang negeri bayangan. Lah wis kaya kowe kok ora sembahyang. Sing jabut malaikat wujude ngekiri siki contone iki ya. Oke setan ya. Malaikate ora digawa. Ya karo tangan bae lah sekadar ku gambar iki. Mbah, aku dikongkon Gusti Allah kon mindah sampean wonten mriku klentep gambar neraka. Wong sing mati rikalane urip ora sembahyang, matine diwuri neraka. Mulane ana wong mati kadang-kadang merem tangane gegem, ilat medal kecakot boten krasa nganti kretek-kretek mentu getih. Kadang-kadang malah karo ngembah, malah, wah. Senajan gembor kaya ngapa sih wong mati dikoncen ngono gendhono wong mati mosok wong jabut nyawane. Ojo turu sore kaki ana dewa langlang jagat nggawa bokor kencanane long non roko jahono bus ah hey yat kalaning kalangyan agelar pandan mucar tinan konan surem sorote tanpa padang ungwe weh wong sing badhe ora sembayang takoni malaikat nang kuburan mboten saged jawab man robuka sapa pangeranmu pangeran Diponegoro imammu imam bonjol ditimbang amale enteng jomplang timbangane larak rokok rokok us bos bapak aja mlayu saya suwe sang saya kesel jame dela bae wis arep jam loro kurang seprapat tedeleng ibune wis mulai kelasat kleset kayane wis mandan suwe nunggune walu lu nomor loro wong sing ora disawang ati kadhe wong sing padha ora salat hati-hati nggih. Ngremehke sok. Lah nomor 3 wong sing mati bunuh diri. Kalau wong sing kula terangaken kaya mbah-mbah kala wau oh senajan ahli ibadah kok pecah garap nyemplung sumur, nek sida bisa kelebu suul khotimah.
Mulane kula panjenengan anggere wong tua mriyang sing dadi anak melu prihatin nggih. Nggih. Muga-muga kula njenengan ya jatipun paringi apa ujian sing abot-abot. Pecah husnul timan tapi iman. Mulane anggere diuji apapun bentuknya sing sabar aja kagak tersulak apa mali putus asa. Sebab ujian-ujian niku wonten tujuane, siji gondorong men menungso eling karo Gusti Allah, loro go nyaring di sing ikhlas di sing boten ikhlas. Sebab wong anggere dipun paring musibah, ora tahu dipun paring masalah kuwi kadang-kadang ora eling karo Gusti Allah. Wong dela-dela takon kiai kuwi biasane nu kenang masalah. Bojone selingkuh takon kiyaine, rezeki seret takon kiyaine, anak angel diatur takon kiai kadang-kadang. Dagangan orang laris gelem takon kiai ini nembe uli arisan orang tahu takon kiai ini blas malah takonnya karo dealer kadang-kadang malah anu mas badai kelulu nasi kirang pinten nggih ning balai ngamprah maling nggih tumbas panci ditambal tigang tahun mawon uli arisan sing demut-demut dealer nek masalah sing demut-demut kiai. Ana wong nang masjid kok mrebes mili dela-dela ngelap iluh karo mubung natas besuwe kowe biasane ono kenang masalah. Nang masane panen kadang-kadang ora tau kemutan masjid. Mlebu omah kok ana suara astagfirullah. Kowe biasane wong mriyang. Dadi kula mlebu omah kok ana suara kang kaduan astagfirullah wong mriyang. Ini yang gerwong waras biasa lagi nonton TV karo ngrasani wong sinetron be apal banget wong nini be karo TV apal acarane. Tuh kayak nggar sinetrone mulai nyong digu gaya ngajarang-rang mangkat nih nggar sinetron apal kayak Nini Darmi. Jadi kenang masalah ki jane nego ngelingna men edek karo Gusti. Lah nomor lorok menungsa kenang masalah benuk diuji disaring dising ikhlas dising boten ikhlas ngaji kaya niki sing ikhlas karo sing ora ikhlas raine beketon nyong weruh ya masa wong ora ana raine wong model apa. Nah cantuk kali niki sila malih niki aja nglakoni dosa telu niku nggih nggih lah wonten ing dinten niki kula panjenengan saya alal bihalal. Alal bihalal nek cara wong Jawa niku lambange kupat. Sing dimaksud kupat niku laku papat. Napa to laku papat niku siji lebaran, loro leburan, telu luberan, papat laburan. Lebar, lebur, luber, labur. Napa to lebaran niku sapa lebar nglakoni puasa, leburan dilebur teng Gusti Allah dosane. Jenengan pitados napa mboten? Sami puasa napa mboten wingi? Nah, sing temungkul ya bumbuan ta. Kayane puasane ngarep tok karo mburi kaya kendang. Sami puasa napa mboten? Alhamdulillah. Neng jenen puasane bener arep dilebur dosane. Niki janjine Kanjeng man soma Ramadanan imanan wakti saban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa berpuasa di bulan Ramadan dengan iman dan kesungguhan mengharap ridho Allah akan dilebur dosanya, dosa-dosa yang telah lalu. Betul. Betul. Siapapun orangnya, ya yang namanya Pak Kiai, yang namanya Pak Haji, Pak Menteri, Pak Polisi, berpuasa di bulan Ramadan dan kesungguhan dan mengharap ridho Allah, maka akan dilebur dosanya, dosa-dosa yang telah lalu. Betul? Ini sabda Rasul. Yang namanya sabda Rasul itu pasti benar. Jadi siapa orangnya yang berpuasa di bulan Ramadan akan berguguran dosanya. Itu jelas. Hadisnya ada kok. Itu ada repot. Lah sing dilebur teng Gusti Allah dosa karo Gusti, dosa karo Pak Kiai dereng. Dosa karo Pak Lurah dereng. Dosa karo wong tua esi wutuh.
Lah dilubure kapan? Anggris pada saling mengalalkan, pada alal bihalal ngapura-ngapuranan. Salaman lanang kala lanang, wadon kala wadon, salaman urung lepas dosa wis ambrol. Brol. Allahumma. Mulane kula panen saya monggo bar puasa rampung ngawontenaken alal bihalal, men dosa karo sedulur wis dilebur, dosa karo pada-pada menungsa dilebur juga. Akhirnya lebar-lebur. Bar lebar-lebur gare luber. Tokna zakat fitrah, mpun nggih. Infak lan sedekah tokaken nggih. Dadi menungso aja bakhil, medit medhitil kaya pentil. Pentil gelem mlebu ning ora gelem mentu. Dipompa. Ban cetor sing gelem mlebu bae. Wateke pentil gelem nampani ning ora gelem aweh. Kerap nembung butuh apa anak, ya mumeti banget. Teka pisan gulet butuh. Kepentil nih. Takanang kono gawa berita sing nyenengaken. Gini gih. Gih. Sing mumet-mumeti disimpen disit. Sambat aja karo wong, sambat karo Gusti Allah. Karo ikhtiar sing temenan. Dulur disambati kaya kowe ya malah melu bales nyong bagi kaya kowe. Kowe sih urung apa-apa, anake kur loro lah nyong nem. Lah sing kamen sing siji krungu do anak nem be SMA kabeh nyong perguruan tinggi. Sampai dadi aku Mas Uripa. Lah sing siji dulur dicine krungu meneh lah SMA bagian kenapa perguruan tinggi kok mumet temen lah nyong cicilan bis 23. Lah masyaallah. Niki akhire kur onjon-onjonan masalah golek silaturahim akhir ya dadi lange suka jangan maning lah beh. Kang ngger ngene mesti cerita ora mah. Lah niki monggo luberan nggih. Bagi-bagi kesenangan insyaallah. Setelah luberan, laburan kembali putih kayak labur niki jeneng Idul Fitri. Idul Fitri kembali kepada fitrah. Fitrahe menungsa dadi wong takwa karo Gusti Allah. Digambarna uler gara-gara tahu dadi kepompong terus berubah dadi kupu-kupu. Uler karo kupu-kupu pada napa mboten? Mboten asline tak kuler karo kupu kuwe makhluk siji ning gara-gara tau dikepompong wateke beda. Uler panganane godhong, esuk mangan godhong, wengi mangan godhong, ming bareng kupu-kupu wis ora doyan godhong. Panganane madu, madu be ora sembarang madu, madu saking bunga sing ngeti sing mekar. Madu botolan ora doyan, ora kaya wong kene botolane sing mlaku bae. Iki badan ben gawe botolan. Ya wong kene modele. Uler dideleng bae nyengiti ning barang dadi kupu-kupu dideleng nyenengaken. Uler dadi sampah nang areng kehidupan, kupu-kupu dadi hiasan. Niki gambare wong sing kembali pada fitrah dideleng nyenengaken, kabare nyeneng, ngaten beritane nyeneng, perbuatane nyeneng. Ha niki mila sak menika niki sing jeneng lebar lebur luber labur. Lah terakhir Bapak Ibu Prawara kawuh kagung salah putri ingkang kemeken kula badhe nyritakaken tiang sing bakal bangkrut akhirat. Muga-muga niki tiang sing rawuh mboten termasuk Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Teng ati diterangaken ana wong wis kaji wak, wis puasa, wis salat ning esih mlebu neraka gara-gara nglakoni dosa teluk niki urung njaluk ngapura. Aturakan napa mboten? Setunggal napa kali? Wis kesoren. Nggih, teke waca mawon nggih. Saudara-saudara, ada tiga dosa yang bisa menjadikan kita bangkrut di akhirat kalau kita tidak minta maaf sebelum mati. Apa tiga dosa itu? Nek cara Pak Kiai Zainuddin, nek cara Gus Dur para sekalian, sebenarnya saya ini mau cerita panjang tapi oleh karena waktu apa boleh buat. Si nomor siji dosa lisan. Sing ora isa jaga lisan, saking lisane timbul fitnah.
sing jeneng fitnah niku ngomongno eleke wong liya sing boten nyotok. Wonten apa boten? Ki anggere ora njaluk ngapura digawa mati, mongko ganjane sampean dilorot diparingaken karo wong sing difitnah. Wis entek ganjarane dosane sing difitnah dioper nang ngaring sing mitnah. Akhire turihat finar dilempar neraka. Masa menghujat, mencaci maki, memfitnah niki dosa niki mulane aja digawa mak. Kados ngendikane Bu Mega. Saudara-saudara, perlu saya ingatkan bahwa kita akan menjadi manusia yang dimasukkan ke dalam neraka kalau kita suka menghina sesama, menghujat apalagi memfitnah kepada orang lain. Untuk itu sebelum mati hendaklah kita minta maaf kepadanya. Dan sekali lagi saya sampaikan, sekali merdeka tetap merdeka, jangan sekali-kali menjadi tukang fitnah. Saudara-saudara, itu harus diupayakan ya. Oke? Tidak boleh kita mengumbar lisan kata-kata yang enggak benar ya. Oke? Oleh karena itu yang terpenting, kita sebagai manusia hendaklah bisa menjaga daripada lisan kita. Mengapa? Niki sinten? Pak Harto rikalane dadi presiden nate dihujat, dicaci maki, difitnah, bahkan sampai waktu niku wah pokoke disukan sing mboten main-main. Kira mangke? Pak Harto waktu niku kondisi sakit. Saumpama Pak Harto waktu sakit niku sabar nglenggono salah, kemudian hasil korupsi, misalnya beliau korupsi dibagikan fakir miskin. Dia dihujat, dicaci maki orang, insya Allah dosane malah akeh sing ambrol. Sementara wong sing mencaci maki menghujat justru mengkonong akhirat pada sibuk gotong royong kerja bakti nggawa dosane Pak Harto. Sekarung. Lah mengko Pak Harto malah nemui, bukankah kamu ini orang daripada Kamulian itu tuh yang dulu ikut demo menghina saya itu tuh kan? Saya sudah tahu dan saya biarin karena saya memang tidak perlu mensikapi. Tetapi sekarang ini saya sudah menyadari, saya sudah tidak ada di dunia lagi. Oleh karena itu saya perintahkan, silakan ambil dosa saya sekarang saja. Saya sudah tidak membutuhkan lagi. Akhirnya wong sing pada dosa, sing pada menghujat, mencaci maki, terpaksa nangis gawat dosane Pak Harto. Gusti ora nyono babar pisan kula mboten rumaos dosa kok nggawa dosa kaya niki salah kula. Mulane kula panjenengan so aja gawene memfitnah, menghujat, mencaci maki napa malih mempermalukan wong nang ngarepe wong akeh. Gua anggere gelem njaluk ngapura mengko akhirate bisa cina. Kanjeng Nabi nate ningalen wong digunting ilate nangis. Lho niku sinten? Umat njenengan, umat sing kepripun? Umat njenengan sing dadi tukang fitnah napa wonten kata tiang pundi? Malah onten sing disoek lambene. Lho niku sinten? Umat njenengan, umat sing kepripun? Sing dadi provokator mbelani sing salah, sing dadi provokator sing rusak masyarakat, sing dadi provokator ndadekna rusake kerukunan napa wonten kathah tiyang pundi? Ngene bonek. Mulane dijaga lisan, salamatul insan fi hifdzili. Nomor loro wa akala malah hada dosa karena mangan sing dutuhake. Niki termasuk nika bakul rongsok sing gawane njoti pitik barang nika. Ceritane bakul rongsok miter-miter ana ceting gompan pitik dilepok nang kandhi kuwi tunggal. Termasuk kae sing utang pada ora nyaru utang tunggal. Termasuk wong sing napa Pak nggih? Dadi bakul rongsok miter-miter pitik dilepok nang kandhi kuwi tunggal.
termasuk wong si tukang mindah-mindah wates barang kaya orang-orang. Mula kadang-kadang nekat banget kaya umbuk-umbuk tai, gelundung-gelundung, sedumuk batuk sanyari bumi. Senajan Pak Lurah mboten ngetos, Pak Carik mboten ngetos, Gusti Allah priksa. Sedumuk batuk sanyari bumi, pindah yang wates dadi siksa. Ning ya ana bae wong sing tuwa mendahi wates niku tentang mereka-mereka. Nggih mboten kula critakaken. Bu, pokoke aja ngasih mangan si dua kailan nomor terakhir si nomor telu menghukumi seseorang yang tidak adil apalagi sampai menumpahkan darah sing tidak adil mengko dituntut teng Gusti Allah. Nek onten sing nglakoni dosa telu niki ayo, wonten ing wulan riyaya niki pada ngapura-ngapuranan, nggih. Termasuk mbok ana sarak soroke hak Adam, ayo padha jijaluki halale, moga-moga pada purpuran kembali putih dadi kembali kepada fitrah dadi wong sing takwa karo Gusti Allah. Insyaallah moga-moga mbok dosane kaya ngapa kula panjenengan saya asal gelembu didaya dosa karo Gusti Allah dengan tobat dosa karo pada menungsa dengan jaluk ngapura insyaallah bisa lebur wong lebur dosa terus tetap senantiasa memperbaiki diri insyaallah wong kaya niku bisa husnul khotimah ngaten mawon singkat kula turaken mbok bilangin kula matur kurang nuju prana kula nggung ing sisih samudra pahamsami lan donga dinonga muga-muga kanthi lebaran menika kula pansuh dilebur dosane kanthi leburing dosa sareng-sareng bisa mlebu surga. Wis sore. Yo yo yo. Ah. Wis ajur. Ah. Hey. Ya. Wah. Hey. Ha. Ya. Hey. Wah. Ya. Wah, wes, wah, mudah, hey, mudah, hey, siji anu wis koren nyuwun pangapunten dereng salat zuhur Pak nggih sanes wektal disambung malih nggih ngati kula mbok bilang kula matur kerang nuju prana kula nyuwun gunging sih samudra pasami sing penting monggo donga dinonga Pak. Kemoga lebaran wonten siang menika saestu ndadekaken leburing dosa. Amin. Ya Rabbal. Itulah barangkali yang bisa saya sampaikan. Ada benarnya dari Allah segala kekurangan datang dari saya sendiri. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.